mabuk dhewe ra dikonco iki piye ya? Mabuk dhewe iki ra penak, eh. Contone nek mabuk dhewe iki ra penak. Lek urip dhewe ya ra penak. Aduh. Tapi lek urip wong disakiti tok. Males, mending urip dhewe. Ngombe. Sing penting ngombe iki ta. Wong dulu mampir ngombe kurang, ya ta. Weh. Iram wis ta. Bemok dilawan. Hah. Bu, kawan. Halo, halo. Anu, gini, jaluk panganan ini. Ya, tuku, Pak Dor. Walah, tuku, jenis konco, kok tuku. Itu harus mabuk. Gini, jaluk tahu nih. Tahu, pedoknya tahu, Pak Dor. Eh? Telur, Pak Dor. Wes, telur, wes, gampang, wes, gini, pedoknya ini. Wes. Pengen aman, apa ora? Oke, aman. Lek pengen aman, ini rata bayar. Iya, ora, rata bayar, Pak Dor. Wes. Tapi utang ya, Pak Dor. Ya ora utang dalu. Oh iya wes, ora apa-apa. Ya wes mrene budal. Ya wes won. Oke oke. Wes budal. Iya iya iya. Oh. Budal. Masa mau ngekeh serap dia. Iya iya. Budal. Oke. Ayo. Ayo. Budal ya. Yo. Dah. Kae bedor. Wah, ketoke ra kaosan ki mesti. Apa do mabuk ya? Ini padha edan soalnya. Kocok di konco ngombe ya. Dan. Woi, lininya toh. Kita teman dong. Woi. Sinyo. Woi, yang mabuk. Lego. Goblok lagi. Aduh. Wah. Woi, ngombe ini. Hah? Ini. Ini. Kamu berdewe. Goblok kan? Aku mabuk dhewe. Mabuk e ngene. Tani. Kok yo pinter men jauh tahu emang lo. Eh? Yo ngono, kudune iki ngono ya toh. Durung mangan. Eh? Lah wani mbakku ora yo entek. Yo sip, bapak sip. Kancaku jenenge Cakarang Rejo lho, yo bojone telu lho. Ah jalu tahu. Wis, sampeyan ngombe dhisik ya toh. Iya. Urip kayak donyo kuwi ya apa? Ngombe ngombe. Lah yo kuwi. Eh? Heeh. Ngombe dhisik. Heeh. Arep omah. Heeh. Aku kebeng ngombe dhewe. Nanti seurung jatahmu. Oh. Nah. Iki lho. Oh, iki ta. Yo. Bang. Apa nek? Ngene to Bang, ini mbok bedore jam mlaku mlaku, Bang. Yo sik ngombe ditekne sik. Wah. Aku wis ra kuat, aku wis ngombe ngombe dhewe kuwi antek 3 liter. Pilih tuku apa pilih ngombe? Yo lek menurut kata bijak yo ya pilih ngombe, Bang. Tak kon tuku apa kowe kok? Apa sih tak dituku? Ngombe sik sampe nek. Loh. Lah ngene kok padan, Bang. Ini kok peten, Bang. Kacamatoan goblok. Berarti ngene, Bang. Sik ngombe dhisik. Hah? Ngombe sik, mulai ngomong jawab. Ngene. Lek ngene berarti kan awan padang bunyi peteng. Ora usah ngaten penting sayang ngono kuwi to. Alah. Saya disayangi wong percuma, Dor. Lah kok mantu percuma? Rumor aja sayangi wong percuma. Maksudnya sayang terus sayang-sayangan tok ya. Jadi dua kan gelem ora we? Dua kan gelem. Boten, Bang. Apa itu dua kan ya? Ini Dor. Se. Ubiran. Wes ayo wes, setot ya, Bang. Setot. Sawah lahirin busi alkohol kok. Lah iya. Eh, satu jantan kau pelihara di belakangku ya toh. Si. Untuk muka. Muka omong ya. Iya satu jantan kok. Wong wedok melihara jantan di belakangmu satu. Maka akan dibuka peternakan betina yang dulu pernah dibuka. Ngono lho. Ngono. Urip iki. Nggih, Bun. Kita paham. Pilih tuku apa pilih ngombe? Pilih ngombe. Wes, ngombe.
ayo, sudah melaku-laku perah. Yo yo, sik ta ngombe ini diombe dhisik, eh. Jadi wong nek donya mampir ngombe. Ya wis, ayo wis. Ngombe pisan ayo. Yo ngombe yo ngombe to. Loh, sik. Lah kok awakmu peteng apa, Bang? Ojo matamu cepetan, ojo goblok-goblok kadi uang iki. Iki dicepet rasa digawe ya, Bang. Ya. Peteng, Bang. Peteng. Peteng koyo ngene lho, Bang, koyo utekku peteng. Utekku iki peteng tapi tak ge padang ae. Lah nyapa? Sabar. Apa nih yang sabar? Banyak masalah di dunia ini. Tembem sabar di sayang, bedor. Kalau masalah hati, angel obate, eh? Bem, lek wong seneng teko ati iki terus angel ya, Bem. Angel. Heeh, jarno ae. Wong wedok ora sitok. Kowe patah hati toh? Aku iya. Sebabnya aku masak dhewe ngombe, Bem. Aku pancen mikir yang jauh di sana, Bem. Kan aku wis ngomong gitu. Satu jantan kau liar di belakangku. Peternakan betina yang dulu pernah ku bangun lah, tak buka mana. Oh. Lapo sih? Jadi pikir. Sebenarnya dia masih sakit melakukan apa yuk? Tapi ya untung betina aku sih sayang sama aku bes. Betinamu. Jauh di sana. Teno. Teno. Ayo. Aku sih nyetir aku. Aku dong. Kue mabuk ya. Aku setengah. Oh. Aja sampe tiba lho ya. Enggak. Wah, aku isih tegar kae. Dalan kae iki kae lurus iki lho. Uripe kudu lurus aja mengko menggok. Heeh. Iki dobe iki dina, Bang. Katel lah uripe menggok ya. Dobe dina. Yo wis Bang aku sih ya. Berangkat. Bam, aja gergak wiki. Aku sing nyetir ora oleh. Aduh. Gergak wiki. Bang, lha piye? Dalane menggok-menggok, dalane iki lho menggok-menggok. Sampe menggok. Iki utekmu, Bang, dalane. Iki kok ngene iki piye? Eh, berane ora satu wae, Bang. Alah. Ayo. Aku ora kuat. Aku sih nyetir. Aku gak mau tindakan ini gak. Orang mabuk lah. Orang. Dan orang lainnya di dosa alkohol mabuk. Ayo. Hey. Ayo. Ayo. Dan. Wih. Mana lah dah. Alon ini dong. Tadi gak ini bawa ikon ini dong. Alon ini. Rono lo, jelas-jelas rono lo. Ini kayak banyu lo ya. Ora apa-apa, alon-alon aku kira mabuk. Yo wis alon-alon yo. Aku kira mabuk, Bang. Yo wis alon-alon yo. Kowe wis to manut aku ora mabuk. Yo. Ayo. Alon-alon. Hop, banyu to. Eh, ora apa-apa iso iki, Bang. Eh? Iso. Delok romantis dibanyoni. Eh, atile banyoni sapa adem. Tapi iki iso gak panas lek ati iki. Sepeda ini segendah lo, tuh, kita harus kabeh nih, Iki gedelep, Bang.
iki ademe wong ya malah masuk angin. Tak demi ati rek terus masuk angin. Lah iya, Mbak. Gedang isine. Aduh. Blok angin nanti njogi aku neh. Purane ya, Mbak. Mikir. Mbak tos padha ae kowe. Lah nek Mbak gedelep iki, Mbak. Duh. Itu banyak dhuwur kuwi lho. Lah iya. Gedelep, Mbak. Yo lek pikiranmu dhuwur. Ayo. Nanti balik ora ono to. Oke, gedelep, Mbak. Mundane macet kok, Mbak. Gedelep kanggo. Piye? Diputer. Goblok kowe nek nang kowe ae. Bang, hei, bang, waduh, goblok ini, hei, wah, ini, Rene ya, weh, wes apa sih ini? Tapi ya, dah terlalu lama kamu mabuk kan? Iman lo apa sih? Lo, goblok weh, ayo turun, aduh, ayo mulai. Aduh, kudane aku mbek kowe iki. Aduh. Ayo. Ayo. Ayo di mana, Wes? Kenapa, Ra? Sik.